Glory to be Allah subhanahu wa ta'ala. The God we criticize human being and teach system language. Which has given grace also we can get together on the Sikembang our beloved. My peace be always on the messenger of Allah subhanahu wa ta'ala. The noble human being and teacher of all people. We follow his teaching and consistently progress Islam. We belong to the followers to get syafaat fitini fitunya hatal akhirah. Allahumma. Allahumma. Mana-mana DPR tidak mau disalahkan memang. Ya begitulah sifat asli DPR. Tepuk tangan. Kula kemapet zaman sengi nono wong babaran kok rada angel. Buku bayine namung donga ya Allah. Iki sartina babarane rada angel. Tulung ya Allah pun paringi lantaran, pun paringi kekiatan. Muga-muga angin babaran lancar tur gangsar. Al-Fatihah. Bruh, bruh, bruh. Jenenganipun Bapak Gunadi dan seluruh warga Dukuh Sikembang, saya minta tepuk tangan dulu dong kangge rencang-rencang panitia yang telah berkontribusi luar biasa. Mangan pepaya dicampur tomat, mangan gurame sambil berlayar. Panitia tansah semangat karena klambi seragame anyar-anyar. Mudah-mudahan sedaya rencang panitia ditetapaken imane, ditetapaken islame, ditambahi ihsane, paringi sehat panjang yuswa, yusengga manfaat ingkang barokah sumrambah dumateng kita para jamaah. Amin Allahumma. Pak Banser niko Pak Kumis panitia cobi dipun kawal rumiin kersane wedange mboten tumplak maling niki. Pun kawal pesake make bolak-balik mawon. Monggo sak wontenipun kadosipun niki panitia sudah mboten namung kadosipun mestine sudah menyiapkan segala sesuatunya, tapi mergine niki pun ketutup jamaah full. Dados mangke niki Pak panitia pun sampai badhe tindak mriki wedange tumplek nggih. Monggo dipun kawal rumiin. Mboten diojekaken nek kula mangke niki kan ngojek karo Mbak Laras Tuti. Nggih kalau Mbak Denwatser subhanallah kula wau ditelepon Pak Kapolsek, Pak Lurah, Pak Yai kalian panitia Mbak mumpuni fa insyaallah mangke minggah jam 11. Kok siang sangat? Oh, lah kersane jam pinten kula biasa naik jam 12. Mriki tes enjing, kula mbatin moso. Jam 11 niku tes enjing. Bareng kula dipun jemput teng paken bener, mlebet dugi mriki kali jambe pantesan. Rasa-rasane jam 10 kok kaya jam 8 pagi. Isine papringan tok. Jur kula memper kali supir kula mbatin pantesan jare jam 11 tes enjing. Jebule niku ketutup papringan jenengan niki. Matur mbah nuwun sanget. Lah pundi sing tumplek kok ya mboten wonten. Lah niki botolan. Niki nggo botolan. Oh, cengkire. Oh, kopine subhanallah kopi campur klopo. Masya Allah, niki pun paringi degan apa otesi cengkir niki. Kenapa kok mumpuni diparingi cengkir jare ben kenceng lek njungkir. Ngertian bae karo pengantin anyar. Matur mbah nuwun sanget panitia. Niki sampe tigang botol lonten klopone barang niki tanda makmur berkahe. Dalem makmur berkah kali jambe, mudah-mudahan makmur dunia akhirat. Allahumma. Sedaya para tamu undangan ingkang jumenengatuk muka-muka imane sing jejeg, sing padha lunggu lenggah ngleasa, sing padha ali ibadah, sing lagi sakit dan ilang sakite, sing lagi meriang ilang meriange, sing lagi wudunen ilang wudune, sing lagi loro mata ilang hilang lara, diparingi sehat walafiat, dipun paringi roh semangat ibadah. Amin Allahumma.
Boten sepet dumateng Tanfidia Surya nang Dotul Ulama Ranting Kali Jambe, pimpinan muslimat nang Dotul Ulama, pimpinan fatayat nang Dotul Ulama, keluarga besar gerakan pemuda Ansor, rencang-rencang banser ingkang kula hormati dan waser ingkang kula banggaaken, jamaah Maulid Simtuturot ingkang kawula mulyaken, boten sepet Karang Taruna Ibnu IPPNU pemuda, remaja-remaji kaum musola wonten si kembang Kali Jambe ingkang kula banggaaken, sedaya para agnia dermawan donatur dipun paringi sehat panjang umur, umur ingkang manfaat barokah, dipun paringi maslahah nambahi maunah, amin Allahumma. Mboten supaya dumateng sedaya para tamu undangan, Bapak Haji Puhajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sallu 'alan Nabi Muhammad. Gusti Allah ngendikaaken, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ternyata Gusti Allah menciptakan jin lan menungso ora kejaba liya namung kagem ibadah dumateng Gusti Allah. Saking ayat Quran niki, kalau saben-saben mustaka ngrumangsani tujuan penciptaan awal menungso urip teng alam dunya niki, mestine kathah piyayi ingkang sadar diri, sadar posisi, lan sami sadar rai. Subhanamu. Tebi-tebi kulo asli wong Cilacap, bahasane ngapak kasar-kasar. Kulo ngaos wonten Purorejo sudah saya filter dan saya saring, saya pilih ngagem basa sing paling alus. Kulo kawiti mangke niki bahasane saben-saben mustaka. Mumpun alus banget niku. Mustaka niku sirah. Sirah cara piyayi si kembang mriki napa? Ndas ya. Wis ana rai kari ketemu ndas. Pancen Purorejo bagian si kembang niki rada benten kali mriko-mriko. Ya wis ora apa-apa, aku tak nganggo basane piyayi si kembang. Kalau saben-saben ndas. Loh, jarene kula kan nderek bahasane jenengan. Hari jenengan do protes. Menawi saben-saben piyayi ngrumangsani tujuan penciptaan awal manusa urip teng alam dunya niki, mestine kathah piyayi ingkang sadar diri, sadar dir, sadar dir, sadar diri. Kaing napa kok kedah sadar diri, karena akhir-akhir niki setelah kita meniteni dan menengeri jebule kathah piyayi ingkang diparingi gagah cantik, dipun titipi ilmu sitik, nembe diparingi sugih pangkate naik, uripe padha lupa diri lupa daratan, uripe sak penake dhewe bahkan serampangan. Padahal kangge njumbuhake rasa kemenungsan, kangge ningkatake rasa kebijaksanaan amat sangat diperlukan life skill, personal self awareness. Iki basa asli Cilacap. Pak Kapolsek ora trimo. Wong aku ngerti basane mumpuni iki pengenyongan. Komawi dadak basa Inggris diwastani basa Cilacap. Pun iki wis ana basa rai karo ndas. Wis nganggo basa Cilacap, niki antuke ngaos badhe ngangge basa Indonesia, basa Jawi napa basa Inggris? Basa Inggris. Iki teman-teman ketua tim penggerak PKK nantang perkara. Oke lah kalau begitu. Glory to be Allah Subhanahu wa taala. The God who created human being and teaches the language. Which has given grace also we can get together on the Sikembang our beloved.
May peace be always on the messenger of Allah subhanahu wa ta'ala, the noble human being and teacher of all people, who follow his teaching and consistently progress Islam. We belong to the followers to get syafaat fitini fitunya hatal akhirah. Allahumma. Allahumma. Amin. Lan jenengan amin amin tirso artine mboten. Mboten. Berhubung jenengan mboten nyambung diajak bahasa Inggrisan, niki basa Inggris kula nggih mung-mungan. Dados niki bahasa Inggrise campur sari mawon nggih Bu nggih. Ternyata menawi cara basane wong kulon, life skill, keahlian hidup, personal self awareness, sadar diri cara bahasa Indonesia, mulo nek teng Sikembang onten rai karo endas. Berarti personal self awareness niku ngutek. Aku direwangi to. Wis nganggo basane jenengan niki. Ngutek niku cara basa Jawane tapi bahasane Gusti Allah. Wal tangdur nafsuma qaddamat li ghadin. Menawi arep tumindak niku mikir dhisik li ghadin kangge dina esuk, kanggo dina ngarepe meneh. Ngene ku mikir nek arep tumindak supaya iso panen teng gene akhirat. Kenapa ken sami sadar diri? Karena ternyata teng alam dunya niki wonten makhluk ingkang langkung sadar diri ketimbang menungso. Sinten niku makhluk ingkang paling sadar diri ketimbang menungso? Ngene ku sing diwastani setan. Setan. Aku direwangi to, Bu. Kula sing matur set jenengan ngendikan tan ngono. Ben lek ngaji niki nambani kula ben mboten mawi dadak grogi kula munggah wanjatan kok dure ora patut ya Allah. Kula batin kan bau parkir teng ajeng masjid. Kok panitiane orang gawe pengajian ning ngarep masjid ngono. Sing lokasine rada omber tur wiyar. Kula kan dereng ngertos sing kagungan hajat sinten. Ternyata bareng mlebet mali namjak mali dugi lokasi tes nanjak mali. Pantesan piyai kali jambe niku kempoleng jantung kabeh. Niku sing diwastani seksi niku. Masya Allah, bokonge mentol-mentol. Kempoleng jantung-jantung. Pantesan mawon subhanallah. Kula nggih Herman kali jenengan. Jenengan ngaos tenggen perengan kados niki kok ya ora glundung ngono kita, Bu. Melane iki ning isor wit budin ya ana menungso barang. Assalamualaikum. Mangke ngaos cekapan jam pinten mangke, Bu? Dalam? Jam 2 sore. Oh, kula minggah 10:30 mandape jam kali sonten. Berarti ngajine 3:30. Wah, piyai kali jambe ngeragas-ngeragas. Ngaji kok 3:30. Mandape jam kali sonten. Berarti sholat duhure 2:30. Oh, modele wong kali jambe Pak Kapolsek. Biasa nggih Pak Lurah mriki sholat duhur 2:30. Subhanallah. Pantesan jam 11 kaya jam 8 isuk mriki ketutup papringan. Shalawat ala Nabi Muhammad. Ternyata makhluk yang paling sadar diri namanya setan. Namanya setan. Nah ngono aku direwangi dadi ngaji nganti jam 2 sore. Kata siapa? Setan itu makhluk paling sadar diri. Kata Al-Qur'an. Kok Al-Qur'an sampai mengabadikan katanya setan? Nggih. Mboten namung katanya setan, sumpahe setan diabadikan di dalam Al-Qur'an dalam rangka kagem pangeling-eling menungso supados ngati-ati lan waspada. Sumpahe setan ucapane ngene. Fabima aghwaitani la aqutanna lahum siratal mustaqim. Du
Gusti Allah, kula niki setan. Kula niki mumpuni. Kula niki sik. Dadi angel ya bahasane ya. Duh Gusti, kula niki setan. Angel. Aku mumpuni. Tapi setan sing ngomong. Kula niki mumpuni. Mumpuni setan. Ngarang meneh ana basa mumpuni setan. Sik tak ganti. Sekedap onje. Sugeng rawuh Pak Yai, alhamdulillah. Pun paringi mergi Ibu ngapunten. Pak Yai alhamdulillah nggih kersa hadir amberkahi pengosan dinten menika. Nggih. Pak Yai, monggo-monggo. Nggih. Pak Lurah kok ngujeng nggih, Pak Kiai. Anje Pak Kiai. Oh, anggota DPR. Yo senengan Pak DPR ditimbali Pak Yai kok. Mendel ketika langsung protes sanes Kiai DPR. Berarti niki cita-citane ya dadi kiai ya dadi DPR. Ngaten nggih Pak DPR, alhamdulillah sudah dilantik belum ini, Pak? Oh, belum. Oh, sampun dangu. Berarti 2 periode, alhamdulillah matur mbanun sangat. 3 periode subhanallah orang nguman-ngumani. Sudah 3 periode Pak DPR ingkang asma bapa Bapak Abdullah, alhamdulillah niki dari Pak Suryane 3 periode kaya kayane nggih pun balik modal nggih Pak DPR. Nggih sewu nggih Pak DPR Pak Abdullah. Niki pun lagi ngaos mangke niki milai jam 10:30 niki Pak DPR ingkang kesiangan napa kula sing kegasikan. Oh, kula kegasikan subhanallah. Di mana-mana DPR tidak mau disalahkan memang. Ya begitulah sifat asli DPR. Tepuk tangan dulu. Apunten nggih Pak Abdullah, niki namanya non sewu, datangnya telat, duduknya di depan. Berkait yang kagungan jabatan nggih ngaten niku. Non sewu nggih Pak DPR. Niki namung pemanasan kok, mboten ngerosting mboten. Lanjut Bu. Sampai jam 2 sore. Ada makhluk paling sadar diri ketimbang manusia namanya setan antuke bersumpah fabima aghwaitani la a'udanna lahum siratal mustaqim. Duh Gusti Allah, kula bersumpah iso ora aku mumpuni aku setan ya ora. Stak bahasane tak rubah. Saya bersumpah duh Gusti. Gara-gara kula niki dipecat dengan tidak hormat. Saya dikeluarkan dari surga gara-gara makhluk ciptaan jenengan jenenge Adam, maka saya bersumpah nganti tekan kapanpun kula niki bakal ngalang-ngalangi anak Adam lan sekuturunane supaya tidak mendapatkan siratal mustaqim, dalan ingkang lurus. Begitu kata setan yang disampaikan oleh mumpuni. Tukang ceramah kaya di lawan moso kewonan lakon kula. Ternyata setan iku mbok ngantos dugi kapanpun dia sadar diri mbok kelakuane sae mboten sae anu wis mesti manggone ting neraka. Mula dengan segala daya upayanya setan iku selalu menggerogoti, merongrong, bahkan sampai kepingine menungso selalu tergelincir teng perbuatan dosa kangge ancik-ancikane setan teng geni neraka. Mula jangankan yang jadi DPR, jangankan sekelas Kapolsek, jangankan yang jadi pejabat Pak Lurah. Kita wong-wong remen ngaos mawon teng majelis taklim tiap ngaji niku digodha setan, Pak. Setan yang menggoda wong sing remen ngaji teng majelis taklim teng rutinan. Setane niku menyusup ke tengah-tengah jamaah.
sengaja setane niku nyebaraken tepung. Setane nyebaraken supaya sing ngaji netrane kelilipen. Itulah kenapa wong ngaji mesti mripate rasane ngan. Kok paham banget jenengan? Ngesok kena gua alasan ngaji karo Pak Yai kok ngantuk, alasane kelilipen tepunge setan. Mesti niku raose socane niku kaya dene telapukane mripat bobote 5,5 kg. Rasane kaya merem mawon. Pedelik-pedelik no plotot-plotot merem mawon rasane. Karena memang daya upayanya setan lek nggodho menungso dengan berbagai macam cara. Yang kedua, setan niku remen nek ana wong ngaji kok sampe mboten ngucap niat, niate enggak ditata, setane sengaja nyebaraken paku teng palungguhane panjenengan. Mula kenging napa nek wong ngaji biasane mboten betah dangu. Ubah mawon bokonge sing karo sedheku slonjor namalih gubet kanan gubet kiri slonjor ke meleh leres. Nah, sing guyu ki krasa niki malesane sing keju semuten kemeng ana meleh srepeten srepeten pirsa srepeten mboten rematiken. Padahal jebule teng bokonge ana pakune kena bujuk rayune setan. Mboten betah dangu nggone lungguh ngaos. Apa malah sing ngaji Rama Kiai Haji Mas Ruri. Sarunge nglinting mentul-mentul kaya sok beker motor, suantene rada nglirih-nglirih la wis ngantuk bokonge wegi mawon. Mergo ternyata wong ngaji sekedap berarti kula kedaken teng pojok mriki napa leres mas operator soalnya ajeng pindah mriko kula mesake sing ning ngisor witelo. Assalamualaikum. Nggih Mbak Putri monggo kali lunggu mbok pilih. Nggih monggo-monggo pinarak mriki nginggil nggih mboten menapa saling jenan wau senene kali ibu-ibu ya Allah. Leres nggih Bu. Nutupi merongose mumpuni ngendikane. Oh seniki pun mboten merongos. Nggih apa nayu? Ora ayu kepiye wong dina-dina kramas kaya ora ayu. Alhamdulillah sing teng ngandape mitelo ngandape gedangan masyaallah niki kok ngajine kaya piknik tamasya nggih Bu nggih masyaallah saestu lho Bu anu lungguh mawon nggih ketimbang jenengan mentolo teng mriku seneni mangke kali Ibu monggo bapak mriki monggo makke nek kula kesel gentosan kali jenengan Mbah. Oke, mangke amplopnya saya bagi dua. Ibu ngapunten sangat nggih geser sebelah kanan mriki. Sareng kali grup vokalis kalian grup rebana sing tuduran. Monggo. Mboten napa-napa. Saestu saling jenengan teng mriku nutupi. Nggih, makin jenengan mesake sepuh malah diseneni kali sing nem. Ah, mboten. Mriki mawon. Minggah teng panggung monggo. Ambatan kersa isin kula-kula ken pindah niki teng mriki saleh kathah jamaah ingkang wonten ngandhap ya Allah panci piyai jaman sengen niku tesing agem tapi nggih Bu nggih remen kula niku Mbah kula nggih kepengin belajar tapian tapi nek posisine manjak numpak motor niku kula kuatos kejengkang ucul mlotrok malah repot melek niku. Niki leres piyai jaman sengen niku masyaallah malah paningalane anggen mriksane niku nggih tesi cetha maca Quran mboten ngagem kaca sambung antuke midhangetaken nggih tesi cetha amargi jaman ben panci dahar mawon niku tidak terkontaminasi barang-barang zat kimia. Telo godhok, kacang godhok, budin godhok sampai godhonge telo mawon nggih di sayur dahare urap yo kluban leres Bu. Godhogan ganyong. Pirsa ganyong mboten? Masyaallah mulo
piyai jaman sengene iku pun sepuk nanging pasuryane niku cantik-cantik. Sebab napa wong biyen ki langsing-langsing. Sing lemu ya rasa tersinggung. Wong lemu niku tandane makmur. Sing penting wong lemu niku jujur. Aja ora jujur, jane aku mangane sithik. Iki pisane lemu kan gara-gara suntik kabeh. Loh, zaman seniki masya Allah daharan iku werni-werni sangat. Boten namung ciki sing bahaya. Dahar seblak nggih monggo. Pirsa seblak napa mboten jenengan? Pirsa, kula niki cah enom termasuk kula niki generasi milenial. Tapi jujur mawon sampai umur 28 tahun niki masya Allah kula dereng pernah sithik penyicipi daharan jenenge seblak. Menawi ngertos bumbune kula remen sakjane. Ana bawang putih, kencur, uyah, lombok. Niku sakjane ya sehat. Tapi mawi topping daharane niku lho ya kok kerupuk mentah digodhog. Saya tidak bisa membayangkan teksturnya niku kepripun aku. Dalam ya monggo. Mungkin bakul-bakul seblak sak niki sak wetawis jangan pakai kerupuk ingkang mentah digodhog. Gantos mawon kali sayur. Soalnya ngapunten ingkang kathah. Entah niki isu ataupun nyata tidak lagi rame teng berita baik channel TV ataupun media sosial anak-anak balita yang cuci darah amargi kena penyakit ginjal akut disebabkan pertama minuman kemasan ingkang manis dan punya pewarna, yang kedua dari obat-obatan kaya meriang sitik obate sirup. Leres bu, nek wong biyen meriang setik bocah bayi kok awake panas kan diblonyoi. Sami mboten kali basane nggen kula. Blonyoi dhisik, mboten langsung diuntali obat kimia. Blonyoane mawon bahane minyak tanah ker brambang. Sami. Sami. Biyen lengo telon minyak kayu putih nggih teh sijarang anggone lengo tanah. Lengo tanah mriki nyebute napa? Dalem? Lengo potro. Dalem-dalem leres sak niki jarang, tapi padahal biyen niku tidak ada zat kimia yang masuk ke dalam badannya. Awake panas, bocah rewel sithik, ya diblonyoi, dipijet alon-alon, sing mijet ra sembarangan. Sing mijet biyen dukun bayi. Dukun bayi zaman sengen pun ya ora sembarangan. Lah saniki pun mboten nonton dukun bayi. Amargi dukun bayi sepindah memang turunan. Yang kedua dukun bayi niku zaman sengin kudu ahli tirakat. Lu dukun bayi kok nganti ninggal sholat. Dukun bayi kok ora ahli zikir. Dukun bayi kok ora seneng poso. Ora mangan longan turu longan. Maka dongane tambar. Saya dukun bayi kira sembarangan. Lu ngerewangi kok wong persalinan babaran. Dua nyawa sekaligus jadi taruhan. Nyawane ibu yota nyawane si bayi. Padahal zaman ini boten nonton medis. Alat-alat ini boten canggih. Wong puskesmas boten ibani satu kabupaten satu puskesmas. Rumah sakit dietesi longkor. Dokter boten nonton bidan mau nibani paling sak dusun melasak kecamatan setunggal zaman sengen. Mantri ini longkor. Lah bayi lahir wong persalinan direwangi dukun bayi. Nek dukun bayi ini ora ahli tirakat mboten dipun paringi rahmat welas asih karo Gusti Allah. Kula kenapa zaman sengen ana wong babaran kok rada angel. Dukun bayi ini namung donga ya Allah iki salsinah babarane rada angel. Tulung ya Allah pun paringi lantaran, pun paringi kegiatan. Muga-muga angin babaran lancar tur gangsar. Al-Fatihah. Bruh, bruh, bruh. Padahal dongane mung Al-Fatihah. Mung lemon kadang-kadang ora patek fasih. Semilahi rokemani rokemin.
alhamdulillahirobbil alamin arokemani rokemin. Nika na wong biyen niku ahli tirakat senajan mulai mung alpateka nyatane biyen ora ana wong babaran sesar. Nggih mboten? Nggih. Mboten wonten jaman sengen babaran sesar. Malah-malah wong jaman biyen bisa anake 12 dadi wong kabeh longko sing dadi cempe. Uniknya mali wong biyen lebar babaran kan mboten dijahit. Kok apane apane? Yo anune. Rasah mawi dadak dicethak-cethakno ngono kuwi. Wong jaman yen lebar babaran ora dijahit. Betul. Jaman biyen mung dilebok-lebokno tok, Bu. Ula jaman sengin karena mboten dijahit karo dukun bayine ingkang nembe lahiran persalinan batu dipilisi kunir. Nggih mboten? Anehnya male wong biyen sing dipilisi kunir batu kok sing garing dalan bayine. Lah nggih to Pak Lurah. Pak Lurah protes mergo dereng pernah ngalami sing gujeng nika nu ngertos jaman biyen. Pak Lurah ra percaya. Bulurah, Pak Lurah gak percaya. Orang ngerti elastisnya perempuan. Mulut jaman biyen ora dijahit sing dipilisi kunir batu lah sing garing kok dalan bayine. Karena nyambung. Tapi sakjane niki adalah satu ungkapan. Pahlawan kita hanya pakai bambu runcing kok sanggup mengalahkan meriam dari Belanda? Hanya pakai bambu runcing kok sanggup mengalahkan bedil-bedilnya wong Jepang? Kan ra nyambung. Mosok kok hanya sekedar pring, hanya sekedar bambu sanggup mengalahkan meriem-meriem alat-alat tempurnya wong Belanda karo wong Jepang? Kan koyo mangkene iki. Sing dipilisi kurir batu sing garing dalan bayine. Ben Pak Lurah ra protes meneh karo aku. Pak Lurah sudah berapa periode Pak Lurah? Ditangleti kok malah gujeng. Siap teng kali Jambe kula pun ping 3 niki. Ya Allah, kula kok malah mboten ngitung nggih Pak Lurah. Oh, Pak Lurah sing ngitung, siap. Senajan Pak Lurah sing ngitung tapi kan sanes Pak Lurah sing ngundang. Sudah termasuk dume melu urunan. Urunan piro sakjane? Guyonan Pak Lurah, ya Allah. Aku nembe werono Lurah sampai pucet. Ya Allah, iki ceramah ku nganti deleweran elu ngene. Ngapunten nggih Pak Lurah. Kula seneng guyonan Pak Lurah sajane nggih sarunjur nyeraju kula guyonan kali Pak Lurah bocah nom bocah wingi sore menyak belek lancung ya ora gepeng kaya mawi nantang-nantang Pak Lurah barengan ngene iki untung aku dudu warga kene. Angger dadi warga kene ora dicoret aku. Oh malah remen kula dados warga mriki. Ngapunten pun kedisian karo wong Temanggung. Aduh ya Allah. Ngene iki ku ngaji nganti jam 2 sore modele ngene iki ya. Shalu ala Nabi Muhammad. Pak Lurah, sudah berapa periode Bu Lurah? 2. Sing jujur marah Bu Lurah niki. Dadi enjing mlayi Pak Lurah pun purno kantun Bu Lurah sing majeng. Oh dereng, siap. Berarti SK tambahan 2 tahun sudah turun, Pak. Sudah matur mbanun sangat niki saking masyarakat yang telah mendukung kegiatan program-program kepala desa di seluruh Indonesia. Kenapa kok ada tambahan 2 tahun? Jenengan jangan salah paham karena kemarin yang 2 tahun niku 2020 dan 2021 niku kecorok kalih pandemi corona. Yang harusnya APBD, APBN niku kangge bangun masyarakat secara fisik tapi karena vakum selama 2 tahun akhirnya seluruh pejabat-pejabat khususnya kepala desa
akhirnya dana APBD mau yang harusnya kangge bangun jalan, bangun infrastruktur, ternyata sampai kelong kangge bangun sing nampi BLT dan PKH. Dados nggih jenengan kedah mangertosi, sing penting donga sesarengan. Mudah-mudahan Pak Kepala Desa pun paringi sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat ingkang barokah, dados pemimpin ingkang amanah, dijauhkan dari sifat yang dolim, betok kemaslahatan kangge Desa Kalijambe. Amin Allahumma. Kui Pak Lurah tak dongake teng kula kurang nopo kula nembe aku ngaji ning nggone Kalijambe kok kepala desane mecoi kula, ya Allah modile untung aku sabaran, sabar ya Allah sabar mboten napa-napa dalem Pak Lurah. Subhanallah ngerti prawane aku rasa-rasanya kok kayak menafkahi aku kirasane Pak nembe ngaji ping telu kuis aku saling ngerti kawit gadis nganti payu rabi rasa-rasanya ya napa wingi kondangan tenggenku lho jare ora dikabari kula kuatos Pak Lurah beto masak warga sak Kalijambe tenggen kula kondangan kabeh ora ngentek-ngentekno niku Pak Lurah guyonan nali Pak Lurah soalnya kula mboten nimbali mboten ngulemi Pak Kepala Desa karena memang kula hajat geden-gedenan kados kula wingi Pak Kapolsek Pak DPR Pak Yai jan Masya Allah ora bati babar blas malah tombok Bu ya Allah ning niki guyonan karena jenengan ngenjing kagungan hajat entah hajat alit entah hajat ageng jangan sampai diniatakan matos untung utawi pati nek jenengan barang gawe hajatan kok golek untung loh bar hajatan malah stres jenengan soalnya nopo mboten nonton niatan kangge ikramu dhaif memuliakan tamu nikulah tujuan tiang kagungan hajat terus jenengan barang gawe hajatan dinyatakan ikramu dhaif mulia ke tamu malah insya Allah dados berkahe. Amin Allahumma shalli ala Nabi Muhammad. Lanjut terus goro-goro setan nih Ibu setan sing seneng gudo menungso ingkang remen-remen ngaji remen ngaos ternyata nyebaraken tepung nyebaraken paku supaya lek ngaos mboten fokus. Yang kedua jangankan sing remen ngaji kelas DPR Kapolsek apa mana dadi lurah dinten-dinten digudo setan apalagi punya jabatan dan kekuasaan setan angin merongrong para pejabat namanya setan akwan. Saya ulang setan akwan bukan bakwan. Setan akwan adalah setan yang khusus mengganggu pedagang pejabat. Ini goro-goro kipas anginnya tekan ini alhamdulillah pengertosan sangat panitia nih mergo deleweran keringete dados kipas anginnya ini alhamdulillah saged dumugi mriki mungkin saged teng pojok mriki napa nggih Pak operator nggih pojok mriki kanan nggih wong mangkene iki Mbah Putri jumeneng teng mriku ya seneni apa malah kipas angin ini malah iso dadi sawah tomba lambil niki sah kipas angin nggih jadi kambing hitam monggo-monggo matur nuwun sangat Pak Banser operator sound system sampai peroperatoran perlistrikan matur mbanun sangat dari gercep dan semangatnya tepuk tangan dulu dong buat panitiane mantep banget matur nuwun niki nek dikipas angin ini ngajine tambah suwe niki pinteran panitia politik niki namanya ben kersane panitia nyapake ngajine dilanjut nggih Bu. Setan akwan setan yang khusus mengganggu para pejabat jam 8 isuk wis kudune ning kantor nglayani masyarakat malah jam 8:30 isuk agi medang kopi nang gone bojo nom sanes lurah kene lurah kono isor langit adoh jam 12 siang kudune ning kantor sholat duhur malah jam 12 siang jalan-jalan ning ngemol ning supermarket dan
dana APBD harusnya ngembangun masyarakat malah dikantongi sendiri. Sing nampi BLT PKH harusnya wong melarat, wong membutuhkan, malah sing nampani BLT PKH sedulure dhewe. Kinjenan keprok-ngeprok ya apa? Aku ora cerita pejabat di Indonesia. Pejabat kono. Sor langit adoh. Jadi pejabat tanggung jawabnya berat. Apalagi Pak DPR, saya seneng loh, sudah 3 periode, bahkan sudah dilantik saja tetap kengetan kali daerah pilihannya. Biasanya kempun dados kan dadah. Lajepul alhamdulillah Pak DPR Abdullah niki karena backgroundnya background santri, dados niki mawon alhamdulillah dinten Ahad napa Minggu? Minggu napa Ahad? Ya Ahad lah, masa kuluh walahu Minggu. Dinten Ahad nyempetaken rawuh teng pengawasan, matur banu sangat Pak DPR, karena memang DPR ya kudu remen ngaji. Polisi nggih kedah remen ngaos, apalagi TNI, karena abdi negara niku berwenang nyepeng senjata. Kalau mentalnya tidak sehat, gampang dor tapi ra tanggung jawab. Jadi polisi niku memang harus mentalnya sehat dengan cara remen ngaos. Terima kasih Pak Kapolsek. Nanti walaupun hari ini baloknya 3, kondur saking si kembang wis ora balok-balokan malih Pak Kapolsek. Langsung kompol. Mawar 1. Amin Allahumma. Niku yang pejabat lawan digoda setan, kita yang petani, kita pedagang juga digoda setan. Setan yang menggoda pedagang disebut setan zalitun. Saya ulang, setan zalitun. Nimbang barang sekilo kudune 10 ons tapi mung 9 ons. Wonten bakul teng mriki kados niku. Kathah. Klambine warna nopo? Warna ireng. Niki kula bak sanes bakul, tukang ceramah ku malah ngarani mumpuni. Ngurangi timbangan, enggak semestinya ngapusi karo pembeli, niku namanya ketularan setan zali. Barange wis bosok. Didokok tengah. Sing ayu-ayu, sing sae-sae ning pinggir, supaya sing bak bosok niku katut melu payu, ngapusi karo sing tuku, niku namanya ketempelan setan zali. Kulake asline 8000, tapi ngendikane kulake 10000. Wis ngapusi sing tuku golet batik kakean, namanya ketempelan setan zali. Dadi nek tenggene kecamatan bener ana pedagang kok ora jujur, ana bakul kok sampai curang, rasa diundang asmane undang bae zali. Kok pinter jenengan. Repote dadi pedagang, salate digawe gampang, apa maneh dagangane laris durung salat ngakune. Kok apal kabeh? Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Sebentar Mas, niki sak wetawis kadose rebanane mboten ditabuh. Niki selawatane kula tak solo. Kenapa kedah solo niki ngajeng ngapunten, ternyata sound system niku mak geleger-geleger. Sing geter mboten namung dadane, sak talingane, sak jeruane talingan melu geter kabeh niki Mas. Terus ngapunten ingkang kata, tapi tetap nanti saya sawer, tenang saja. Niki kula sing tak solo ben. Niki tapi jenengan tanggung jawab Pak Kapolsek, Pak Lurah bareng. Soale Pak Kapolsek makin niki nutup talingan mergo kebuanter niki sound systeme. Tapi makin tanggung jawab Pak Kapolsek, selawatane kudu banter jenengan. Ora diringi rebana. Cocok.
Setuju. Nggih, polisi nggih kedah tanggung jawab. Salam ala Nabi Muhammad. Repote dadi petani, salate terkadang lali. Apa maneh musime tandur, salate di wapal kafe sholatullah salamullah al-tuhu rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Repote dadi pejabat, salate terkadang telat. Apa maneh sing dadi lurah, salate sawayah lurah kene ora. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin habibillah. Repote dadi bakul, ngomong salah ngakune betul. Apa maneh dagangane laris, pelem kecut ngakune amin. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin habibillah. Salam ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah matur nuwun jenengan pun tanggung jawab niki. Senajan boten diringi kali rebana, malah jenengan istirahat, tapi tetap kula sawer niki monggo. Sami-sami pinter nggone mangsule rasa repot-repot, tapi ditampani. Niki grup rebana dari mana? Salaman, Magelang. Subhanallah niki lintas kabupaten. Mantep banget ya Allah, berarti panitia ngontenaken pengajian nanggap mumpuni ku modale kathah. Lho kembang tukul dalam waktu semalam. Tarup niki saamban-amban, nagene niki tenggene nginggile gunung niki. Mohon saged disulap jadi tamannya swarga. Muga-muga rezekine masyarakat Cikembang tambah barokah. Putra-putri saleh-salihah padha semangat nglakoni ibadah semrabat dumateng kita para jamaah. Allahumma mboten diringi rebana mboten masalah, monggo tetepen niate selawat. Kan ngaten nggih, Bu. Lan iki ngapunten kula mohon izin Pak Kiai, akhir-akhir ini kata kiai-kiai kesepuan, malah ustad-ustad teng kampung niki sami protes. Saderenge lanjut niki kula bahas materi niki, senajan di luar materi tapi mudah-mudahan saged dados kauningan kula panjenengan sedaya. Hari ini kathah kiai-kiai sami protes teng kula. Protese niku ngeten. Kenapa majelis sholawat kok hilang marwah sholawatnya? Gara-gara ada beberapa oknum yang ketika sholawatan niku yo geol-geol, tangane kakean model, ngiwil-ngiwilaken bendera dengan tidak tertib. Padahal ngeten, arep badhe menuangkan rasa cinta kali Kanjeng Nabi dengan berbagai macam cara, yo silahkan. Di antaranya dengan rasa bangga kita sholawatan gambare bendera niku enggak main-main. Gambare para habaib, gambare para masyayikh, enggak masalah. Tapi harus tetap pakai adab, jangan sampai niate sholawatan malah jadi suul adab. Seniki kula tanglet, khusus niki ngisor witelo. Assalamualaikum. Halo. Bu. Sedekah niku sae napa mboten? Sae. Tapi antuke sedekah kok dari hasil duit korupsi. Maaf-maaf ya, ibarat wudu tapi nganggo banyu uyuh. Kinten-kinten wudunya sah napa mboten? Tek tanglet karo sing tengah. Assalamualaikum. Halo. Bu. Bu
putrane ngaos teng pesantren. Sae napa mboten? Sae. Tapi antuke mbiayani putrane teng pesantren kok dari hasil mindai patoke tangga. Mboten saged membentuk anak soleh-solehah. Sami mawon selawatan-selawatan sae wong ngalap syafaat saking Kanjeng Nabi. Benderane nggone ngiwil-ngiwilaken dawane 15 meter setengah. Gambare habaib, gambare para masyayikh kiai-kiai. Tapi pringe pring nyolong. Loh, padahal kan tujuan baik harus dikerjakan dengan cara yang baik. Kula wingi Ahad kliwonan derek sowan teng Tegalrejo rutinan. Derek-derek bojone kula wong kula sanes alumni nanging bojone kula santrine Mbah Ndori. Kula derek teng kene Tegalrejo. Lepar makoman saking makbaripun Mbah Ndori, njur kula sowan-sowan teng Ahlul Bait. Tibalah kula sowan teng kene daleme Gus Yusuf. Dilalah niku ana Kiai Bantul Yogyakarta anggen sowan niku sarengale kula. Kiai ini ngendikan, iya Allah ranyono ketemu Mumpuni. Lo biasanya nonton jenengan ikut teng layar Mbak Mumpuni, ya Allah jebule aslinya cilik kireng merongo sampean. Jujur Kiai ini, untung Kiai ini orang aku mangkel aku. Jadi Kiai terus pun disami sugeng, alhamdulillah sehat ya Allah Mbak Mumpuni. Kalau niku ketemu jenengan seneng sepisan aku nyampe ke pesen. Pesen apa Kiai? Mumpuni ngeten, kula yo seneng sak niki kathah kiai-kiai nem-neman padha ceramah kados jenengan. Sak niki yo lare-lare selawatan ketimbang dolanan HP, sami ngiwil-ngiwilke bendera kula nggih seneng. Tapi ngapunten, wingi ana kejadian. Kula niku kiai kampung Mbak Mumpuni, diundang ceramah Maudhu Hasanah niku kangge acara desa bersolawat. Kan modele sak niki lagi ngaten. Desa bersolawat, rebananan solawatan, sing mimpin yo Habib-habib muda, gus-gus nem-neman. Kulo seneng, tapi kadang-kadang pengajiane mung kanggo topeng. Loh, kok saged ngoten yai? Jenengan rada mending Mbak Mumpuni, senajan merongos ono vene. Vene ibu-ibu ngaji ning kali jambe ping telu yo lurai mesti rawuh terus. Ning kali jambe berkali-kali mau jamai nggih tetep kathah nek modele jenengan. Lah kami niki kiai kampung pengajian teng gene majelis selawat munggo topeng tok. Lah isane kangge topeng maksude pripun yai? Contoh ngeten Mbak Mumpuni. Sak derenge serakalan, pirsa serakalan mboten? Mahalul Qiyam, asyraqalan. Nek wong jaman biyen kan nyebute serakalan. Sakjane asal kata saking asyraqalan sing ya Nabi salam, tapi kali mengadakan asto. Lah ternyata hari ini Mbak Mumpuni pengajiane mung kangge topeng. Pengajian sak derenge asyraqalan mahalul qiyam yo pengajiane ra dirungokno. Apa melek kok pengajian sak sampune mahalul qiyam lah malah ditinggal bubar. Mergo sing ngaji model-model kiai kampung kados kula mboten nonton power Mbak Mumpuni, bayangan. Iku sing protes Kiai Bantu lho. Kiai Jogja, Pak. Yang adab tata kramanya terkenal sae ketimbang kula jenengan. Lah kok wis piyayin Jogja kiai meleh kok sampai protes ngaten. Sing akhire kula pernah beto satu tema, yang tema niki kejadian nyoto. Kejadian nyoto ngenten, di depan panggung niku ada meja-meja khusus tamu VIP. Hari ini masya Allah panitiane tetap ikramu dhaif memuliakan tamu senajan Pak Lurah, Pak Kapolsek, Pak DPR, tokoh-tokoh kiai sami lungguh, nanging nggih tetap wonten ing ngajeng. Bukan niki membanding-bandingkan status strata sosial mboten, tapi mulyake tamu. Niki kejadian nyoto Pak Lurah. Niku meja di depan panggung tulisannya masing-masing niku. Meja bupati Kiambek, meja camat dhewe, meja kapolsek dhewe, meja Dan Ramil dhewe, meja lurah nggih piyambak. Giliran mejane kiai kampung didadosaken setunggal meja mak seretet tulisane kiai lokal. Kula sing tersinggung. Kenapa malah saya yang tersinggung? Lho maaf. Jenengan biasa mriksani kula mbiyen teng Indosiar.
2014 tingkat nasional, 2017 tingkat Asia. Sedikit informasi, satu-satunya peserta yang lomba dai juara satu berulang kali hanya Mumpuni Handaya Yakti. Terima kasih. Sekali-kali kalau sombong karo wargane Pak Lurah Kalijambe. Tapi kula tersinggung ketika ada kiai kampung disebut kiai lokal. Tersinggunge kula aja nyepelekke kiai lokal. Guru pokoke kula niku kiai lokal. Allahu yarham almaghfurah Romo Ki Marzuki yang ketika sugeng ngene niku dari musola satu ke langgar lain, dari masjid satu ke masjid lain, mucal ngaos yang paling hanya jamaah rutinan wong limolas, grup yasinan paling wong selangkung, yang ketika jamaah yasinan ngamplopi kiai ini mung ngamplop 50.000 itu 50 juta 50.000 niku kiai kula ning sing damel dalil fikih ceramah kula niku kene kula yang membuat materi kerangka ceramah kula bapak kula karena kula ceramah dari umur 8 tahun kelas 3 SD nek mboten dibimbing karo kiai mboten saged kula ceramah sampai detik hari ini. Aja nyepelekke kiai lokal, wong kita ngerti dongane wudu mergo kiai lokal, betul? Ngerti tuntunane salat mergo kiai lokal, leres? Iso maca Quran mergo kiai lokal. Aku direwangi ngucap lokal, ngucap lokal tok pelit, ulang. Jawabane, ya. Ulang. Ojo nyepelek nek lokal, sebab kita ngerti dongane wudhu mergo kiai. Paham huruf hijaiyah mergo kiai. Ngerti tuntunane syariat Islam mergo kiai. Sampai amplope mumpuni lebih gede ketimbang amplope kiai. Kiai Haji Masruri sebelah Pak Lurah leres. Pak Kiai Haji Masruri karo mumpuni amplope gede amplope mumpuni. Tapi masalah ampuh dungo lebih ampuh dongane Kiai Haji Masruri ketimbang dongane mumpuni. Tepuk tangan dulu dong. Wis gede tuh, dadak perintah kon keprok bareng aku. Ora serba salah mangkel kula Pak Lurah. Ojo nyepelekke karo ki lokal. Kula ki napa ki lokal, malah justru dongane langkung ampuh. Wau nyambung. Oh zaman biyen dukun bayi karena ahli tirakat kiai kampung kados Kiai Masruri dongane ampuh karena ketika mucal ngaos tidak ada rasa pamrih, mboten kepingin terkenal, mucal ngaos ora kepingin viral, mboten kepingin numpak mobil Pajero karena orang duwe. Ora kepingin FYP teng TikTok, mboten kepingin pengikut viewers YouTube-nya naik, mboten kepingin duwe Facebook, karena mboten kepingin terkenal, kepingine namung masjide jamaahe makmur, musolane rutinane tetep jalan, ngaose masyarakat tetep istiqomah. Niku cita-citane kiai kampung. Ditongake kiai-kiai kampung pun paringi sehat panjang yuswa. Sehingga manfaat barokah saged istiqomah mucal masyarakat boto manfaat maslahah. Amin Allahumma. Soale kula nek cerita kiai kampung niku justru kadang malah saestu kula nek kepanggih kiai kampung kemutane kali kiai ning kula yang ternyata kiai kula kapundhut 2014 menjelang kula juara satunggal teng Indosiar mbiyen tingkat nasional. Kulo kurang 2 hari kulo juara setunggal kiai kulo kapundhut rumiyinten terus mboten saged mriksani langsung tapi insyaallah pirsa santrine walaupun santri kampung ternyata saged tanding tenggene tingkat nasional. Mula niki saderenge lanjut anu sampai jam 2 sore kan ya mung takon trok aku genahno karo sampean soalnya niki jujur mawon Pak DPR kulo nampi titipan amanah tanda tangan cap langsung saking panitia musola al istiqomah sekedap dalam menyampaikan informasi. Mumpuni kami telah menunggu kedatangan
Mbak mumpuni di musola Al Istiqomah sekitar 2 tahun setengah. Kawi tonggoku meteng babaran sampai meteng meneh. Seratane kados niku Pak Kapolsek mboten percaya kali kula. Berhubung untuk ngerewangi pembangunan tempat kolah wudu, tempat wudu musola Al Istiqomah, duit infak pembangunannya masih di dompet bapak ibu masing-masing. Ih, seratane kados niku mboten percaya kali kula, cuma kebablasan moco. Bu sepindah panjenengan rawuh wonten mriki silaturahim. Kaping kalipun Pak niki kagem pengaosan. Kaping tigonipun panjenengan badhe diajak sedekah. Diajak lho ya. Mboten ditodong, mboten dipalak. Tapi mutlak diajak. Lah, kula nek ditugasi ken mandu sedekahan, saya lebih mengutamakan ikhlasnya. Soale napa? Akeh niku kan relatif. Tukang deres maringi 10.000 niku pun empot-empotan niku. Pirsa tukang deres mboten? Tukang sadap gula aren? Lah tukang deres maringi 10.000 niku pun pol-polan. Menurut tukang deres, sedekah maringi 10.000 niku disebut akeh. Menurut piyambake, ning akeh tukang deres aja dipadakna karo akeh DPR. Dume 10.000 akeh menurut tukang deres, mosok DPR maringi 10.000 kan ra pantes. Apa meneh lurah 2 periode? Tambane 2 tahun SK-ne pun turun. Ya mosok maringi 10.000 kan kebangeten. Maka kotak infaknya naik satu teng panggung meriki. Pak panitia mohon izin. Soale kersane mangke anggen ngaos mrikone pun sekeco gantil. Supaya dalem anggen ngaji langkung fokus karena niki memang musolanya menika langgare Bapak Ibu. Langgare ternyata mpun nonton pamnya tapi dereng wonten tempat wudunya sudah ada tapi kirang memadai. Kepingine nggih kakung kalian putri dipun pisah ngaten niku. Dan niki fa insyaallah badhe ndamel tempat kolahipun. Tenang saja Pak, niki sedekah jenengan saestu mutlak namung kangge ndamel kolah. Selama tempat wudune pun digunakan kangge wudu, kangge salat, kangge ngaji, berarti kula panjenengan sedaya nggih pahala ganjarane mili terus. Dados monggo kotak infake naik satu teng panggung akan saya awali terlebih dahulu. Nek mboten nonton niki taplak meja rumin nggih kenging. Nggih berarti niki panitiane kadose dereng siap napa bilih. Oh ngangge sarung. Sarunge sinten sing badhe diucule? Pak DPR, oh Pak Lurah. Ya Allah. Sarunge diucule niku katokan apa mboten Pak Lurah? Mboten ya Allah. Mung lurah kali jambe tok sing jujur banget Bu Lurah ya Allah. Saya tidak bisa membayangkan bagaimana sabarnya Bu Lurah mendampingi Pak Kepala Desa selama ini ya Allah. Mestine yo tambah sabar ya Bu Lurah. Alhamdulillah niki nek mboten nika tempat kardus bekas aqua. Oh sampun nonton. Nggih niki asistene kula sing badhe nyemplungaken sedekah. Anu grup rebana mboten sedekah nggih mboten apa-apa. Aku ya ngerti jenengan mung ngenteni sawerane aku ya mungan. Ampun ngregah dompet matur nuwun sangat pun. Khusus niki kula sing tak nyadong. 5.000 ora apa-apa aku ya ngerti. 10.000 jujulane nggo tuku seblak aku ya ngerti modele jenengan gadis-gadis. Mboten apa-apa wis rasa dipaksa. Sing ora nggo jenengan melu ngregah dompet. Si
sing orang ngasto dompet utang disik karo sebelah Pak Kapolsek gak maringin ndak apa-apa Pak Kapolsek, saya tahu kok gaji Kapolsek sebulan 7 juta itu saja sudah kepotong cicilan dan tagihan, aku ya ngerti. Nek Pak DPR lah senajang sa ikhlasnya nggak ya sing pantes kan Mas Tatotum sesuai kemampuan wong suke sodaku ya umumi wong suke Mas Tatotum sesuai kemampuan pun badhe maringi anje matur mbak saking hadroh matur nembah nun sangat niki seket pitu ibu alhamdulillah seket pitu berarti nasi maringi rong ibu barang mboten masalah matur banun sangat. Tepuk tangan dulu dong buat grup rebananya. Insyaallah niku bakti balik modal niku wong aku lek nyawer ya satu ora pantes wong amplopku sepanggung karo gaji lurai be gede amplopku ku yo nyawer ampun niki pun kula awali. Oh ibu mriki oje matur banun sangat bu panitia panitane nggih sedako barangan matur banun sangat nggih bademu. Oh niki bapak nggih saking ajeng matur banun sangat pun awali. Alah malah Pak DPR mboten ngastor dompet Pak DPR sempun ngasto amplop niki sudah disediakan berarti dari rumah sudah kroso kaya kain arep ditariki sodakuan ki aku matur banun sangat. Sudah dimulai dulu dari pihak kami yang di depan, monggo kotak infakmu tersepinan mali. Kotak infak ini bukan untuk mengganti dana pengajian tapi mutlak kangge damel kolah tempat wudu musala al istiqomah ngaten nggih Bu nggih. Sallu ala nabi Muhammad. Oh ya ya kelali ora diringi kelalen wis aku tak selawatan dhewe ya Allah nyambut gawe dhewe narik selawat dhewe ngene iki fi yaumi asyura asrun tatasil bi hasna tadi walaha fadlun nukil sum salisil zura liman ucap tahil rosal yatim mimsa tasadak wa getasil salli wa salim ba iman surat al-ikhlasi kul alfa marrah wasi alal iyali kalim dhufra wasurat al-ikhlasi kul alfa marrah salli salim daiman ala hamada wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada ulang surah umat Islam kautaman cacae rolas perkara poso salat silaturahim sowan ulama adus nganggo celak lan tilik wong lara irma sali al
Mboten kewonan lakon leres mboten mawi rebanane sing databuh niki orkese matur mbanun sangat. Mas vokalis alumni pesantren pundi? Tegal Rejo. Alhamdulillah pantesan saged nderek. Oh jenengan ugi nggih niku mangke niki. Nggih, oh kakang kelasnya Mas Fitro. Ya Allah, maaf ya kakak kelas. Mantep banget langsung memperkenalkan kakak kelasnya Mas Fitro. Kakang kelasnya bojone kula mangke nun sewu kakak kelas nun sewu. Pantesan niku mangke niki nadome yana tutolibin dados jenengan. Oh pinter banget wis paham ngelotok niki ingana. Alhamdulillah matur. Terima kasih kakak kelas nun sewu kakak kelas. Niki monggo kotak infake muter. Niki panitia Pak Gunadi. Mana niki Pak Gunadi? Jalan-jalan membeli layangan. Niki tamu undangan kok tidak ada snack hidangan. Sudah. Tapi teng ajeng mriki kok mboten wonten. Poso subhanallah ternyata Pak Lurah ahli poso niki. Njeh. Saleh kula badhe ngombe nyicipi kelapane kok mboten sekecok kok kula ngombe dhewean. Kok jeneng kula badhe nawakaken jenengan. Monggo-monggo sekecake ngunjuk napa wong kosong ngono kuwi to. Njene iki mbok pilih. Saleh niku Pak, bapake malah kebagian snack jenengan, Pak. Nggih, lha wingi bareng nggih kebagian snack sedanten kok niki Pak Lurah ya mboten kebagian. Oh sampun, njenjen ya Allah pelwira sangane. Sampun mboten napa-napa nggih. Mangke mawon sak sampune pengaosan nggih. Oh kados niku mentahan yo alo lurae ngono basa mentahan bareng. Aduh wetengku enak banget niki rasane aku. Matur nuwun Pak Lurah. Dua kali terakhir kepanggil niku Pak Lurah tidak selepas ini. Bareng kula nikah niki malah lewi lepas ngene guyonan kali kula. Berarti pun paham wingi gadis niku dereng ada yang punya. Niku malah justru lebih kehati-hatian. Saniki kula pun berpawang, sudah ndek pawang Pak Lurah langkung lepas. Wah, berarti Pak Lurah niki adalah tipikal orang yang bisa menjaga perasaan. Terima kasih, Lur. Cie. Pak Lurah pinteran. Kotak infaknya tetap muter, sedekahnya tetap keliling niki kangge efisien wekdal. Saya mewakili segenap panitia ngaturaken agunging panuwun, sepinte mari dana mangke niki terkumpul mutlak kangge damel kolah. Mudah-mudahan kula panjang sedaya anggen sedekah sesuai dengan janji Allah. Masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah
kama sali habbatin ambatat sama asana billa fi kulli sumbulati mi'atu habbah. Tiang sodako niku digambarakan nandur wiji siji pukule pitu, bareng wis pukule pitu setiap tangkai cabangnya satus, satus ping pitu sama dengan pitung atus. Tersi ditambah janji Allah, wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah akan menambah jumlah pahala kagem piyai-piyai ingkang remen membelanjakan sebagian hartanya teng dalan sing diridoni kali Gusti Allah. Amin Allahumma. Bu, dinten menika panjenengan sedekah arupi yatra, arta duit. Maka Gusti Allah mangsulaken kali panjenengan tidak melu bentuke duit, sekedap subhanallah. Niku di pulau seberang sana ya ada menungso barang. Nggih sing sebelah mriku mboten oh. Niko mboten kebagian tempat. Kok mana mboten teng andhap mriki? Oh, niki badhe nggih lomba. Napa pun lomba niki, Pak Lurah? Dereng panjat pinang. Dilamar dulu apa langsung dipinang niki? Oh, langsung dipanjat dulu baru dipinang. Ya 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 ya. Bapak-bapak sing teng sebelah mriku matur banun sanget. Lah niko ngajine iki lagi piknik tamasya niko. Ora keduman panggonan ya lungguh dhewe, ora diundang ya mangkat dhewe, ora keduman snack ya jajan dhewe, engko ngantuk ya ndlosor dhewe, sing atine panas ya ditanggung dhewe. Kok pinter njenengan. Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa. Amin Allahumma. Jenengan hari ini sedekah arupi yatra. Halo. Halo. Jenengan sedekah dinten niki arupi arta yatra duit. Maka Gusti Allah mangsulaken teng jenengan mboten bentuke duit malih, tapi gantose Pak, badane sehat, sehate walafiat, putra-putri saleh-salehah, karirnya bagus, usahane lancar, diguyub rukuni tangga. Niki gantos saking jenengan sedekah nggih nolak bala narik rezeki Allahumma. Maka saya ambali sepinan mali kalau saya ditugaskan untuk memandu sedekah ketimbang kula memaksa akeh, sing penting maksa ikhlas. Kados contoh mangkene iki, Pak DPR badhe maringi mboten napa. Pak Kapolsek pun demikian, Pak Lurah demikian. Saya khawatir begini. Pejabat rawuh teng pengajian sudah termasuk prestasi. Tapi ngapunten ingkang kata sampai ditodong. Coba iki DPR telung periode maringi piro? Lamun silamun pas nggawa duit. Lamun silamun pas ngasto artone piyambak. Lamun silamun betot dana aspirasi. Pak Kapolsek. Loh, ternyata harusnya arto ingkang kangge bangun kemaslahatan hanya gara-gara gengsi ditantang badhe maringi pinten nyorok duit yang tidak semestinya. Walaupun sama-sama kemanfaatane, tapi harus didasari dengan ikhlas. Ngapunten, bangun masjid, bangun tempat-tempat kemaslahatan, tidak didasari ikhlas biasane dados sengketa. Contoh, nggih bangun masjid, tapi ada pihak-pihak yang tidak ikhlas, ahli wakifnya bermasalah, atau non sewu dari panitia tidak jujur. Biasane masjidnya niku mboten makmur, mesti ono masalah mau masjidnya. Niku karena dari dibangun dengan ketidakikhlasan. Mulai sing terpenting adalah dari ikhlasnya. Sebab ternyata tenggene kitab Qisasul Auliya namanya. Ada seorang manusia niku fasik. Fasik niku ya KTP-ne Islam tapi jarang sembayang. Contohnya siapa ning kene ya? Mboten nonton. Mereka aling ibadah kabeh nggih. Alhamdulillah. Niki ben mandan adil niki. Nggih contoh nggih Pak. Pak Kapolsek Budi nggih. Tapi tenang Pak Kapolsek, niki pahit di awal tapi manis di akhir. Pak Kapolsek Budi nggih remen pengajian, cuma sholat Jumat niku arang-arang. Iyalah. Seminggu sepisan nggih mboten. Pak Kapolsek Budi mohon izin nyon ikhlase Pak niki gambaran, tapi insyaallah manis di akhir Pak. Pak Kapolsek Budi satu ketika meninggal dunia.
Pak Lurah nyolati, Pak DPR Abdullah nyolati, Pak Yai Masruri nyolati, sedaya kiai alim pejabat nyolati. Ketika setelah disolati, jur akhirnya dimakamkan. Setelah dimakamkan, wayah dalu DPR Abdullah ngimpi. Ngimpi kerawan Pak Kapolsek Budi. Pak DPR kaget, ya Allah, sek. Pak Kapolsek maksude, angel kedawan ngucap, Kapolsek kan kedawan ngono. Ya Allah, sek. Jenengan bareng sedo kok tambah ganteng. Lagi mbiyen dadi Kapolsek mon pun ganteng. Lah malam bareng sedo kok ya Allah, pasuryane cerah. Malah niki kuburane kula tingali kaya hotel bintang 5. Fasilitas daharane kaya enak. Niki kok swargane jenengan ning kuburan wis kaya istana. Ngamale jenengan napa Pak Kapolsek Budi? Kula diparingi pirsa, kersane kula pun ngenjang matine kados sedone jenengan Pak Kapolsek. Begitu di dalam mimpinya Pak Abdullah. Ternyata Pak Kapolsek ngendikan karo Pak DPR, walah Pak DPR Abdullah, jangankan jenengan, wong kula marang awake kula dhewe sampe terherman-herman. Kok bisa kula bareng mati kok uripe kula teng kuburan kepenak tenan. Jebule dudu ngamale kula sing dadosaken swarga kuburane kula. Lho, sinten? Kula niki wau pas enjing disolati kula dadi jenazah. Wonten sing nyolati kula paling ikhlas. Nah, gara-gara wong kuwi mau antuke nyolati kula paling ikhlas, malah dadekaken kuburane kula swarga Pak DPR. Sinten sing nyolati jeneng ikhlas iso dadekake swarga? Apa Pak Lurah Kalijambe? Ora. Pak Lurah Rianto nyolati kula niku malah mung arep-arep bekas bojone kula. Iki roasting-roastingan ngajine iki. Lah, dudu Lurah Rianto dudu. Lah niku sing sok ngarep dhewe lho Pak Kapolsek sing nyolati jenengan kuwi mau enjing napa Kyai Haji Masruri? Ora. Kyai Haji Masruri nyolati kula malah mung arep-arep sego berkate. Contoh mawon Kyai Nun Sewu. Lah jur sapa sing nyolati jenengan kanthi ikhlas kok iso dadekke kuburan jenengan swarga Pak Kapolsek? Sing marake kula pikantuk swarga teng kuburane kula sing paling ikhlas niku malah sop paling wingking piyambak sop buri dhewe nggin pojok tembok masjid. Ciri-cirine sarunging nglinting mentul-mentul kaya sok beker motor, peci sing nganti nieng, baju koko putih dadi rarane ki coklat saking randuene. Sinten asmane? Nembe arep keucap asmane kali Pak Kapolsek, yalah Pak DPR Abdullah gugu penwungu tangi goro-goro garwane njaluk imbuh wedang kopi. Ngaji kok pikirane mriko-mriko jenengan Pak DPR Abdullah king jur wungu tangi. Rasane getun banget. Kantun keucap asmane sinten kok lo malah gugupan tangi. Akhirnya Pak DPR berusaha bagaimana Pak Kapolsek datang lagi ke mimpi beliau. Maka akhirnya Pak DPR Abdullah berusaha untuk sare malih, tapi bareng diturok-turokake. Lo ngomong diturok-turokake yo angel ki. Kudu ahli sing tukang ceramah. Jajal nek ora ahli iso kecretot ki bahaya kuwi. Nek ditilem-tilem kae mbok dikira ketilem mergo gelagepan ra iso berenang. Disarek-sarekaken mbok dikirane teng pesarean. Diturok-turokake. Nanging ora turu-turu. Bareng iso sare Pak DPR Abdullah pancen ngimpi. Ning ngimpine enggak Kapolsek Budi rawuh teng ngimpine malah kari ngimpi diubrung gemblung. Ya Allah, nggone sare nganti gelagepan tangi ki rasane kaya wong ketilem. Akhire Pak DPR Abdullah mertakonan kali para kiai, pripun nggih carane ki ben Pak Kapolsek Budi niku rawuh maneh teng impine kula.
akhirnya barang pertakonan tetap boten ngimpi-ngimpi Pak Kapolsek malih, akhirnya Pak DPR Abdullah langsung turun dari kantor DPR mencari sing sarungnya ngelinting mentul-mentul kayak sok beker motor. Bareng dipadosi ketemulah boten teng Purorejo kota, malah ketemune teng si kembang mriki, malah tukang deres sing sarungnya mentul-mentul nganti kubluk peci senieng. Ternyata ahli sholat jamaah, senajan wong ora duwe tapi ahli ibadah plus ditangleti ngamale sampean apa kok iso ndadekke Kapolsek Budi bareng sedo kepenak teng kubure. Ternyata kula mboten gadah ngamal napa-napa, kula nggih sanes lurah, kula sanes kiai, kula tidak berpower teng masyarakat. Mung kula mikir ngeten, mung kula wong ora duwe, kula kuatos ngesuk kula mati kok ora ana sing nyolati mergo kula wong ora duwe. Dadi mumpung kula tesih wonten kesempatan, setiap wonten warga Kali Jambe kang sedo wafat meninggal dunia, kula mesti nyolati. Senajan mesti kula kebahagiane teng pojok wingking masjid, sale genah sing sop ngarep niku mesti kiai-kiai kali para pejabat. Nanging kula pikire yo jenenge nyolati jenazah fardhu kifayah hukume. Mula aku kepikiran sesuk ora ana sing nyolati aku yo dadi mumpung aku isih urip aku ana tenaga kula nyolati jenazah setiap warga ingkang sedo teng Kali Jambe. Ternyata tiang ikhlas mboten namung dadosaken berkah kanggo piyambake tapi iso mbeto manfaat kanggo teng lingkungane. Mula kenapa kula nek narik sedekah niku pasti dengan ngucap sing penting ikhlase. Syukur melih kathah yo ikhlas, tapi kan wong kula pun matur, kathah niku kan relatif, mas tatum sesuai kemampuan. Yo kemampuane Pak DPR aja dibandingno akeh mampune wong tukang deres, mesti benten. Senajan meniku wau sedekah panjenengan insyaallah mutlak kangge ndamel kolah tempat musala, tempat wudu musala Al-Istiqomah, mudah-mudahan nambah manfaat maslahah, nambah barokah. Amin Allahumma. Gusti Allah ngendikaken innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Pilih ternyata Gusti Allah anu niki ngajine sampai jam 2 sore kan? Iya mung takon tok aku, kadar takon tok. Jebule mancing emosi seneng ya Pak ya. Mung takon ngono sik. Iya aku ngerti. Iya aku yo ngerti kok. Shalawat ala Nabi Muhammad. Gusti Allah cinta kepada manusia yang bertaubat dan Allah cinta kepada manusia yang menjaga kesucian diri. Maka Kanjeng Nabi ngendika akan dumateng Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Sapa wonge kebiasaan mangan barang syubhat? Syubhat niku halal ora, haram ya ora, remang-remang, samar-samar, ora cetha. Contone napa? Nemu pelem. Nemu pel. Nemu pel. Nemu pelem. Nemu pelem, peleme Lurah Rianto. Asmane Pak Rianto to? Dalam oh Pak Yanto, dipun timbaline Pak Yanto. Siap-siap. Pelem, peleme Lurah Yanto. Pen sekali-kali pen Pak Luraran Jawali aku terus. Senajan antuke nemu niku leres tanah kagungane Pak Lurah Yanto, tapi jenengan nemu kok tanpa nyuwun izin nyuwun ikhlase Pak Lurah Yanto dibeto kondur njur teng dalam didahar, maka jenengan sami mawon dahar barang syubhat. Halal ora, haram yo ora. Ibu jawab, lah mumpuni kan niku anu nemu. Nah nemu niku sing malah bahaya. Bahaya nih wong Indonesia ki roto-roto aneh. Nemu apa? Ben mesti ngucape rezeki anak soleh. Kawit kapan wong soleh mangan sembarangan? Bu, aneh wong Indonesia ngaten niku, Bu. Padahal jare kitab I'anatu Thalibin, barang siapa nemu, contoh nemu dompet. Dompet niku masa expirednya dangu sampai tak saged taunan. Ternyata bareng nemu dompet, dicari ndak ada identitasnya. Maka ternyata yang nemu niki wajib untuk menyiarkan kepada halayak umum. Nek mbiyen ora ana medsos, maka ngabarine teng gene pasar. Kenapa teng pasar? Lambe-lambene wong pasar
nopo kabar mesti langsung nyebar. Tapi sakniki ono grup WhatsApp, Facebook tetap gak ada yang ngaku. Sampai satu tahun berlalu tetap boten nonton sing ngeklaim niku kagungane sinten. Maka sang penemu dompet boleh menggunakan isine dompet untuk kemaslahatan. Tapi ono tapi nih, tapi setelah satu tahun kok yang punya dompet ngakoni bahwa niku dompet piyambake, maka ingkang menggunakan isi dompet untuk kemaslahatan wajib mengembalikan sejumlah barang yang telah digunakan sesuai isine dompet niku wau. Kenapa kok begitu? Karena durasi expirednya kan panjang. Dompet arto niku saged lebih dari tahunan, maka wajib untuk mengembalikan walaupun sampun satu tahun berlalu. Benten mali, namu barang kok expirednya durasinya pendek. Contoh, bakul tahu tempene tiba. Bakul tempe tempene tiba. Nek bakul tahu tempene tiba, ki tempe sing pundi, Bu? Oh iya, salah. Berarti mereka enten bakul tempe. Jenengan. Oh ya, niki nggih gambaran. Tapi niki pen niki nggih contoh mawon, ora bakul tempe sing ketara. Bakul tempe tempene tiba. Niki bener ya, Bu ya? Bakul tempe tempene tiba. Iya bener. Bakul tempe tempene tiba. Sing nemu tempe Lurah Yanto. Aduh. Ya Allah, ngapunten nggih. Niki jenengan guyu niku guyu napa? Tempe. Niki sing kula critakaken, tempe sing segitiga. Sekedap Cilacap Banyumasan niku terkenal dengan olahan tempenya, diantaranya tempe mendoan. Tapi nek tempe mendoan disebut mendoan niku karena gorenge mendok setengah mateng. Tapi khusus nek mendoan niku nggih camilan. Nggih camilan teng wande tumbas ngaten niku. Tapi nek tempe sing disayur niku namanya tempe contong. Niku sing disayur biasane bentuke segitiga. Mriki mboten nonton tempe segitiga. Mboten nonton? Lah tempene segi pinten? Segi empat subhanallah. Berarti tempene wong kali jambu wong bombo nggih. Saiki jenengan guyu apa ya Allah? Iso-isane ngaji kok pikirane rono-rono. Niki lagi cerita tempe kedele. Lah sakniki kula tanglet. Bu. Tempe niku durasi expired sampai bosok pinten dinten? Tiga. Tikang dinten nggih? Rata-rata tikang dinten. Oke. Lurah Yanto nemu tempe. Diumumaken toh teng grup WhatsApp milik pemerintah desa Kalijambe dengan caption tempe ne sopo. Enggak ada yang ngaku. Hari kedua diumumaken tetep mboten nonton sing ngaku. Padahal wis disiar-siaraken Pak Lurah senajan nemu tempe. Niki Pak Lurah amanah nggih. Mboten sembarangan, mesti wonten sing duweni anu gigal tiba teng mergi. Hari ketiga detik-detik menjelang boso ekwi tempe, ternyata tetep mboten nonton sing ngaku padahal wis disiaraken. Akhirnya ketimbang mubadir ya sakjane wong ana durasi expired wong nemu dijoraken meniku sah-sah saja. Tapi ketimbang mubadir akhirnya dari Pak Lurah diberikan kepada Bu Ketua Tim Penggerak PKK Ken dimasak mawon didahar Karang Taruna. Barang wis didahar dimasak hukume napa? Halal, sah, dan itu boleh. Kenapa? Karena wis ketoro jenenge tempe durasi expirednya tigang dinten, ketimbang mubadir akhirnya dimanfaatkan. Lah ternyata hari kelima sing kagungan tempe ngakoni kuwi tempe kagungane piyambake. Ngucap karo lurae, "Lurae, iki tempe ning nyung kuwi." Lho,
kula nggih mboten ngertos wong kula niki pun nyiaraken kok niki durasi basa ketigang dinten hari pertama sampai hari ketiga tetep jeneng mboten ngeklaim lho kok hari kelima jenengan ngeklaim niku tempe nggih pun basa ora bae Pak Lurah niku pun dimasak kula tetep njaluk ganti rugi Pak Lurah tidak ada kewajiban untuk ganti rugi. Kenapa? Yang pertama, sudah berusaha sampai hari expirednya saja tetap disiarkan. Yang ketiga, yang kedua, ternyata sampai tenggene ngeloncoke hari expired pun keliwatan, kok nembe ngakoni, maka tidak kewajiban Pak Lurah mengembalikan. Kok tetap ngeyel ora bae lur, entek njaluk ganti rugi. Pak Lurah boleh menjawab, "Ya ngono kae ning Blumbang." Wali ngono kuwi. Kenapa begitu? Ada durasi expired. Tapi ngeten malih cari kitab Ihanatut Thalibin. Nemu napa mawon tapi kok mboten nonton kesempatan wekdal. Ngakoni niku kagungane sinten? Tidak ada waktu untuk mencari niku kagungane sinten, maka boleh yang menemukan hanya untuk menggeser dari pinggir jalan ke bahu jalan. Supaya napa aman. Tapi kitab Ihanah menjelaskan malih nggone geser mindah jangan pakai astok tapi pakai kaki, pakai suku, pakai samparan supaya napa teng akhirat tidak dimintai pertanggungjawaban. Soale astoniku indra perasane lebih kuat ketika mindah dompet contoh dari pinggir ke bahu jalan mesti astoniki dados mikir ke dompet kok antep banget ya jangan-jangan kisine gepokan duit iki. Padahal mau mindah, tapi tetap teng akhirat akan dimintai pertanggungjawaban. Mula kalau tidak ada waktu ngurusin niku kagungane sinten, cukup digeser, dipindah, tapi ngagem suku samparan. Dan hari ini kita Indonesia ternyata belum bisa seperti itu. Padahal mayoritas 88% masyarakat Indonesia beragama Islam. Tapi negara-negara maju yang maaf Islamnya minoritas tapi malah pakai hukumnya Islam. Di antaranya Taiwan. Di luar kontroversi negara maju namanya Taiwan, ada salah satu kemajuan Taiwan yang ambil dari kitab Ihanatut Thalibin. Yen iku masalah nemu. Lo pernah diundang ceramah teng Taiwan? Rasa takon ceramah ning Taiwan nganggo basa apa? Xie xie. Wu aini. Ni hao ma. Ma hao ni. Dan ternyata teng mriko kula kejadian mendarat kula teng Taichung nggih niku teng bandara nggih kota Taichung memang wonten niku daerah tengahnya Taiwan kula mandhap teng Taichung dan ternyata teng Taichung niku ora samawi dadak Taichung disingkat-singkat dari singkatan apa ora usah diterus-terusno dadakan iki serius banget ya aku lek ceramah kula mandhap teng Taichung ceramahe nggih teng daerah kota Taichung. Ternyata ada yang kehilangan koper. Tidak ada waktu 24 jam kopernya niku balik dengan selamat tidak kurang satu apapun. Jebule teng Taiwan, dompet gigal tiba. Mbok seminggu teng mriku yo teng mriku mawon. Tidak ada yang mungut, tidak ada yang geser, bahkan tidak mungkin berkurang isinya. Soale napa? Teng Taiwan ada aturan negara maju. Nemu napa kemawon? Dalam kurun waktu kok tidak langsung dilaporkan ke pihak berwajib berarti sing nemu adalah sing nyolong niku ngaten berarti kan wis ngangge hukume Islam niku malah justru negara-negara minoritas Islamnya wis nganggo hukume Islam sampai teng taksi dompete penumpang kok ketinggalan supire taksi nggih mboten kersa ngotek-ngotek. Kalau yang numpangi berikutnya adalah tiang Taiwan asli pun mboten kersa ngambil niku dompet. Soalnya gini kau, CCTV dimanapun ada dan di sana hukumnya niku sangat-sangat ketat. Ketika sampai nemu barang sesuatu dimulai dari masyarakatnya hingga pejabat kelas atasnya. Pejabat di Taiwan kok konangan korupsi langsung pakainya hukum mati. Hukum matinya dengan apa? Digantung, digantung diri nih teng Taiwan. Nek teng Cina pakai tembak langsung ditembak mati. Niku pejabatnya. Padahal jujurnya itu negara-negara maju dari kelas rakyatnya dulu. Orang ke Indonesia nemu anak soleh, nemu anak soleh. Bareng nemu rezeki anak soleh. Niki berarti kan sudah korupsi dari sejak kecil,
dari kelas masyarakat bawah, apa malah yang kelas kakapnya, na'udzubillah min dzalik, summa na'udzubillah min dzalik. Maka mudah-mudahan dengan demikian lo panjenengan satu peringatan, ada makhluk yang lebih sadar diri ketimbang kita, ini pun namanya setan. Berarti kan kudu ngati-hati lan waspada. Saniki pun jam berapa sekarang? Jam 11. Ya Allah, kematan nenyong rapi cek ya Bu ya. Takoni bener-bener kok yo ngapusing jeneng. Jam 12 Bu ya Allah. Kurang rong jam. Niki kula saking mriki tesi pindah lokasi malih Ibu. Wau memang kula koordinasi sudah dari kemarin saya awal nikah. Ini ku koordinasi kali dua keluarga, baik keluarga kula nggih keluarga Morosepoe kula. Niki bojone kula nggih pun matur pokoke ngisuk ceramah paling sekedap durasi 1,5 jam. Niku ngaten, ora kena kurang, ora kena lebih, kurang malah rapopo. Bojone kula niku namanya istri soleha kan harus manut sama suami Bu. Iya. Salim bien, pas kula tesi gadis ceramah 2,5 jam. Wah, tak lakoni sedanten Pak. Sampai kula memang pas tesi gadis niku ya kula pikir mumpung tesi nem, badan kula sehat ceramah dangu niku ora kerasa. Piye kerasa merem kabeh kok ya kerasa. Terus karena memang mumpung masih muda, tenaga kula tesi kuat, kula nggih ceramah rata-rata 2 jam lebih. Tapi bareng sana ini dalam buatan kanggo bengi dadakan bareng tenaga bengi, tenaga bengi Pak Kapolsek ini kecuriga. Ngeten iki Pak Kapolsek bisa ngaten niki kan kalau tiang istri tenaga wedok kalau tenaga lanang beda. Bedane nopo lah, rencana kula kan arep duwe anak 12 Pak, nanti bojone sing ora kobrak-kobrakan. Rencananya kula anake 12 niki mawon wis sering LDR-an kali bojone kula. Sabtu, Ahad, Senin bojone kula tesih hikmah, Mas. Jenengan tesih hikmah napa niki? Mboten. Ampun mukim nggih, mutlak mukim. Bojone kula nggih pun mukim kali kula, tapi karena kaperingan dawuh saking bunyai lungge mereka bunyai Nawawi wonten lungge Temanggung, dados nggih kepripun malih Sabtu, Ahad, Senin kedah derek ngrewangi teng pondok pesantren Lungge Temanggung. Lajeng kaleres Pak Likipun Kamas bojone kula nembe kapundhut kala wingi kang kagungan ngasuh pesantren sehingga langkung-langkung tanggung jawab berat. Sing akhir nggih dos pundi malih bagi-bagi tugas. Sakjane yo anake arep 12 malah jarang ketemu ngene iki. Untung gone ngaji milih setu karo Ahad ora apa-apa. Fatul Izar wis marai satu minggu ora kena melakukan anu wis ora apa-apa lah isih ana dina liyane. Nek ngene iki si sinten sing mari Pak Kapolsek iki marai niki kan kula nderek suamine kula sampun jam 12 protesi pindah lokasi mali bagi-bagi tugas hari ini luar biasa. Sak warga Pedukuhan Si Kembang kok semangat ngeten, tepuk tangan dulu dong buat warga Si Kembang, mantep banget. Mudah-mudahan dengan pengajian hari ini dalam rangka peringatan tahun baru Islam 1446 Hijriah bersama keluarga besar RT 03 RW 02 kali Jambi Bener Projo, kita semua ditetapakan imani, ditetapakan islami, ditambahi ikhsani, kaperan sehat panjang nyuswa, nyusah ingkang manfaat ingkang barokah pun paring dhurah soleh solehah, dijauhkan dari wabah musibah, jadi masyarakat ingkang ahli ibadah, masyarakat ingkang ahlul jannah, pungkasan yuswa sakit husnul khatimah. Amin Allahumma. Wasunan pun konduran pun jengkarumin, tapi kula nggih nyon ikhlas halale panjenengan kok tak nguber wekdalipun nggih. Saleh teng mriki nggih minggahe ngepas 10:30. Dados kula tak bagi-bagi tugas den halalipun. Yang pertama, para masyayikh kiai matur manusa tarawihipun kersa amberkahi pengsan dinten menika. Pak DPR terima kasih kersa hadir dan membersamai kami. Pak Kapolsek terima kasih mewakili Forkombinsam, Pak Babinsa mewakili Pak dan Ramil. Pak Lurah terima kasih telah mendukung kegiatan pribadi kami keluarga besar warga masyarakat Si Kembang. Sabi bare doa mangke mugi-mugi panjenengan pulang dengan tidak ada halangan satu apa saged kepanggi mali wonten sanes majelis. Amin Allahumma. Amin.
Ampun kondurumin ibu, doa sakmake akan diimami langsung oleh Romo Kiai Masururi. Sumangga saking kula saestus telepat nyaki pamunten usikum anasibitakumullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa badhe dipun imami Rama Kiai Masururi. Sumangga sallu ala Nabi Muhammad taqabbalallahu minkum. Aduh. Ya Allah, ngapunten nggih. Niki jenengan guyu niku guyu napa? Tempe. Niki sing kula critakaken, tempe sing segitiga. Sekedap. Cilacap Banyumasan niku terkenal dengan olahan tempenya, diantaranya tempe mendoan. Tapi nek tempe mendoan disebut